Original, tangannya di atas ya. Terima kasih. Asolole. Ada Bapak Ai. Ayo Mas. Aku pancen ra pantes kanggo awakmu. Ayo habis ini Mas Bogel. Tak jarananmu Mas. Hey. Jaranane sampluken Mas. Ada Om Rizky, DG Bro Audio, Mayangkara Regina. Susah senang jarene ora arep ninggalke. Nanging nyatane kowe wis gandeng karo liyane. Tega atimu ninggalake aku. Tangannya di atas yuk. Sudah. Iki mau tak kira malah ora teko iki mau. Ndek tak goleki kok ora enek. Batinku ini ken jam yamene urung teko, wis mes jam 3. Padahal ki pas noto manggung ki aku ki wis teko lho ya. Nah, tapi kan sampean mantuk neh. Hah? Sampean mantuk neh. Ora. Masa gak mantuk lan? Aku stay di kamar
karo Oh. Andi. Mosok. Ayah, selamat siang. Sugeng siang ayahku tersayang tercinta, iya. terlulup. Ayah, Tak- ayah, ayah, ini tadi dalam. ayah sudah makan apa belum? Belum. Ayah, ayah ini tadi kesini naik apa sama siapa? Tadi terus Mimi diajak nggak Mimi sama Mimi Cantika ya juga ya? diajak no. Oh iya iya iya, terus kesini tadi ayah udah makan, udah didulang apa piye ya? Belum. Didulang ya? Belum. Didulang ya? Heeh. Didulang sapa njaluke didulang mama apa didulang anu? Sembarang. Mama Engko sapa? Dulangin Mama Wiwi biasanya dulangin Oh, gawe iso Mama Wiwin lho. gawe sekrop biasanya. Anu eneke mama Yasinta. Mbak Yasinta ndek iki bar nek gone anu apa iki nek Majalengka perjalanan rene berapa jam? Perjalanan ke sini berapa jam? 3 jam deh. Naik pesawat tapi ora nggawa oleh-oleh. Oleh-oleh biasane anu to. Dik, Iya. memang kedatangan tamu bolos seniman. Nggih. Biasanya nderek apa wi kalau Dik? Siapa ya? MC kondang Zagita. Ini gak Sopo? sampean? Yo Sapa jenenge? ya jajal di Spotify persiapan spot. Beri tepuk tangan untuk MC kita Zagita. Bopo Joko Paidi. Heli gugugu. Kok kuwi kok? Oh! Aku ndek ngangane Heli. Wah, pilih kasih nih. Hey ah, hey ah, hey ah. Hey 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 ah. Ya, selamat siang. Selamat siang, alhamdulillah. Cek, lo banter iki lo Pak iki. Ayo. Oh, Ini loh kan, piye lo Pak De? Pak De. Dan Aja, ndi to Pak. jane iki MC ndi to jane? Hei, nah, Pak lah kok sampe nak malah dadi pesulap. Astagfirullahaladzim. Aja, eh, eh. eh, iki kok rambutnya renek apa jane kena tumor? iki aku nggak wig ngawur. Masa? Aja ngene nggak wig. Astagfirullahaladzim, kok malah berubah kayak Deddy Komuser ngene malian. Bayaran 800 ya. Hah? Zoom, Wah, zoom. ini. Lah, ngene Sik, mah kar. Saya aku tak tekok karo penonton. Ada yang sudah kenal dengan wanita satu ini? Sapa sing wis kenal? Sing wis kenal ngacung. Ah, jenenge sapa? Sapa sing luwih banter to? Sapa? Sanju. Sanju. Eh, Sing kene alah. kan, sing kene kan. Yo iki idamane arek-arek yo iki ya. Weh, Iya bener. tanggumuni iki lah. Ya Allah. Enek sing wis kenal iki gak, Mas? Kenal apa ora? Kenal jenenge sapa? Sanju. Sanju. Sapa sing ngeser Sanju? Sapa sing ngeser aku? Sing ngeser aku akeh sing ngeser Sanju. Aduh cantik, cantik dari mana cantik? Dari Hong Kong. Cantik udah makan? Udah. Tadi mbadok sama apa? Badok Asmoro. Batok Asmoro. Cantik tadi. Kenapa sih kakinya kok banyak bulunya? Aja ngono lho ya ki akeh ulune lho ki. Beda, ulune nggonamu karo Sanju beda. Oh iya, elek nggone Sanju kan kritik. Oh iya, bener-bener. Sanju ini tadi kesini udah pamit apa belum? Sudah, Mbak. Sudah pamit. Iki Mayangkara original ki mesti enek Sanju. Lek gak enek Sanju mesti udan. Duduk Mayangkara. Heeh, soalnya ya iki lah nang namanya Eyang Mayangkara. Tak ngomong melat-melat iki lah kuwi. Jo joget ya. Joget. Bocah senengane
ngacak ngene iki jane wik asli kok. Oh, tenan lho. Tenan lho. Rambutnya tenanan lho. Lho, rambutnya tenanan lho iki. Rambutnya lho. Tenan to rambutnya. Setuju. Lah iki mung wig. Iki tenan Ju. Iki kan rambutnya wis abang. Iki rambutnya wis abang, sampean kan gorong abang. Gen aku. Nah, diganti iki. Nah, wis kembari Sanju. Lah, wis ini kan jadi dua. Benarno Pak Joko? Ya Mas, ame badak. Aku ya dadi Sanju. Sanju. Ayo saiki cah loro ki joget, dites joget. Bisa joget ora kok. Saiki aku kan ngerti biasanya Sanju iki khas jogetane kan mesti ngene. Ayo lah sampean iso apa ora ngono kuwi. Jane joget apa penari ulang? Api goyangane. Berarti langsung oh iya sebelum itu kita berdoa dulu. Ini acaranya adalah mantenannya Mbak Reni dan juga Mas Regan. Hah? Mas Gantol. Hah? Mas Regan nggih? Oh, Mas Regan. Mas Regan, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga cepat diberi momongan. Ayo. Hah? Loh, wes. Loh, yo neh no. Loh. Oh, 2 bulan. Yo berarti enggak enak. Oh, Mas Regan 4 bulan, sing wedok 2 bulan. Nggih, semoga sehat selalu, panjang umurnya Mbak Reni. Panjang umur. Ndek mantenan aku ya teko, ya alhamdulillah ditungani karek syukurane karena apa? Tasakuran Mayangkara dihadirkan. Kemarin-kemarin kan ada pilkades kan? Iya. Sehingga ditunda untuk dilaksanakan hari ini. Nggih, sukses selalu Mbak Reni karena sudah menghibur semua masyarakat yang ada di Kota Kediri. Luar biasa loh Mbak Reni ini penontonnya Mayangkara original. Banyak sekali. Apa? Ayo lagu Mas. Ya, pecinta Mayangkara original alhamdulillah dari timur, barat banyak sekali. Terima kasih dari barat full sampai Walah lele. Biyen kowe iki gendeng saiki kok selot nemen to lele. aku njaluk dirabeke. Iki jane anakku sing loro ki sing endi to? Iki anakku siji, iki keloro. Keloro, aku sing lanang tulen, dhek termasuk wanita spesial. Oh ngono, iki berarti wedok, iki berarti lanang. Karena kenapa saya namakan wanita spesial? Karena punya lato-lato. Endi lato-latone? Wong wedok duwe lato-latone endi kok? Ya, Mayangkara original. Karo sapi. Sopo? Lah kowe ditawani karo sapa ya mesti milih mbek wong kok ya ora cocok. Tete jake. Mbek nyambe ae. Nyambe. Karo sapi. Pak, Lah nasibmu. aku ki ngene lho, Pak. Desa-desaku dhewe, Terus, kampung-kampungku dhewe, terus, jaranan-jaranan dhewe. terus. Aku aku boleh nikah iki terus piye to? Loh, awakmu arep tolene nikah. Gelem ora? Hah? Gelem ora? Aku mbek Mbah Imam. Ya. Lah kono wis duwe bojo iki. Urung, Masa urung? urung. Aku duduh. Oh, Oh, duduh. dudah. Ya, Oh, dudah. ini Mbah, ini Mbah. Niku wonten sing perawan, Mbah. Kula kan tasih sekolah to. Heeh. Lah nggih makane dereng waktunya, ngono lho. Aduh simpok penting kawinan. Aku iki wis samanjang wedokan. Ya. Aduh simpok ra bisa turu. Awan bengi
piye nah piye. Pak, aku ki mbok pakani watu to. Ken jaluk pakan watu lho Ken. Asu. Watu kok asu. Oh watu ta. Watu. Krunguku asu. Weh, Pak, dalem. aku ki lek dipakani watu karo Niken aku ya emoh. Ya wes, sing penting nyambet gawe dhisik. Mangan pikir keri. Mangan pikir keri. Ayo. Lanjut. Yen Pak yen Dejo, mengkono Pak. Dea. Ayo bareng yen mengkono. Yen mangkono aku tak nyambut gawe. Masih ada? Enak. Betul lanjut, dintaknya ya. Ya tindak nih. Ya dingin nih. Yen mangkono aku tak nyambut gawe. Golek duit kanggo nikahe. Iya dole dongane bae. Ayang koro original. Muga wae bisa kalaksana. Nikan Salindri, terima Oke. kasih. Terima kasih Om Joko. Matur nuwun. Iya, ini masih dilanjut Mas. Lanjut. Lanjut Mbak Niken nyanyi satu lagi apa langsung ganongan? Si Tongkas. Si Tongkas lagune apa? Hah? Terima kasih bosku. Wis saben dinane mong mikirke kowe merga aku durung bisa trimo. Mas Aryo. Aku ngaku salah kabeh dadi bubrah kang mas jujur aku agak bisa. Ayo Mbak Leni yuk. Wingi aku tenanan sayang karo kowe nanging apa sayangku dienggo dolanan kowe ngapurane aku wis gawe loro sayangku lo kowe aja lunga. Goyang Mbak Imam. Terima kasih bosku. Pak Joko gua. Tarima. Rungono Kang Mas, aku gelo ninggalke kowe merga milih wong liya. Pengen kowe iso bali dadi siji kaya wingi. Salahku ora bakal tak baleni. Niken Saliti. Ceritaku karo kowe wis tarampungi. Mas aku durung ikhlas delok kabeh iki. Cukup sewates kanca aku karo kowe. Ora sabali aku wis ora sedih. Ora sabali aku wis ora sedih. Terima kasih. Tepuk tangannya dulu dong Mas Mayangkara Original. Piye Mas? Piye Mas? Kayake kurang semangat sebelah timur iki. Kayake kurang Wis ki mau semangat. wis disawer oleh Pak Joko iki tak wehne ayah dia ya. Ah, Ya, iki DP ge tanggal 4 ya. Tanggal 4 Februari lah ya. Mas. Jolali DP. Mas sebelah timur, Desa Pakunden. sebelah wetan. Tak tekoni. Salindri nyanyi salah gas apa gak?
Salindri di... Lah, semangat, semangat. Ah, semangat. Mayang Koro ki nyeluk Salindri ki abot teram. Iki mumpung enek Salindri iki. Salindri nyanyi bisa nikah semoga. Lah. Yes, siap. Sengkulan, baiklah. Sengkulan. Ayo payunge tutup kabeh. Kersane Teles dibagi rata. Ayo. sampun. Kersane penonton yang di belakang saged ketinggal, saged mirsani pagelaran kesenian Mayang Koro original. Monggo Mas, tidak mengurangi rasa hormat kami. Monggo. Kersane penonton yang di belakang ketinggal, keripik gedang godhog telo sithik edang sing penting roto. Mayang Koro original. Sugeng rawuh Bu Cici. Oke. Mayang Koro original. Kocap kacari podok nalika jaman semono. Ana pragede raja sewu negara salah sajining saking tlatah Ponorogo menapa Prabu Klana Sewangana. Ho ho ho. Mayang Koro original.
Dari tepuk tangan yang meriah, Mayangkara original. Mari tepuk tangan yang meriah, Mayangkara original.
Oh. Kok gak tau keri tau kantongmu ajaib. Gak tau keri. Lho kok jaran iki kantong ajaib Mayangkara original. Sekali aku sholah, satu tusuk ke atas, ke sana, ke sini, ke bawah, jlep, set, saweran keluar. Metu duit 50.000. Lah kae lho. Ya kalah. Greg, 50.000 lho. Ya kayak kulon kali. Kayak buri dhewe kayak Paranono. Lho Mas. Oh, nggih. Nggih nuwun sewu Bapak-bapak, Ibu-ibu. Enten pengumuman niki wonten HP ical. Napa tipene? Niki wonten adike meniki kehilangan HP di sebelah mana, Dik? Oh, di situ nggih. Wong bilih wonten ingkang nemokaken utawi pageaken saged dipun wangsulaken mengke diparingi tanda jasa matur sembah nuwun. HP-ne napa, Dik? Redmi 9. Nggih mugi-mugi warnane napa? Warnanya hijau-hijau biru mungkin mbok pilih wonten ingkang nemokaken saged dipun paringi kula. Insyaallah wonten imbalan jasa. Mungkin lah adike niki boten saged maringi imbalan jasa kula pribadi ingkang maringi. Matur sembah nuwun. Adik sampun mugi-mugi mungkin ditemokaken nggih. Bebas. Tulungmu piye tulungmu? Tuyule lho. Tuyulmu kan lho. Kalau silang kalau kancamu. Jegrek ta wis bene Greg mubengo golek dhuwit sak akeh-akehe. Soale iki acarane sambatan wong kabeh ra bayaran golek selamat diwi-diwi. Oke. Sesuk tanggal 4 ya ngono nggone niken ya sambatan golek selamat diwi-diwi. DP-ne pira bos Bang Bos? DP yo mek 200 niken iki. Wis apik. Piye iki? Remuk iki. Kuwi ndang golek pisan. Golek amane. Balik. Kowe percaya gak? Ketika anten uangku berjalan di situlah kreseku kebek uang. Kowe ora percaya? Duit wong ngisor gak ketok, aku mudhuk ketok. Ora percaya delon dhewe. Iki cak gendeng. Kowe iki ganeng apa ngemis jane? Atos kowe iki yo. Iki ngemis paling. Iki piye? Anake sapa arep dipok. Ayo sik, empuk. Ayo. Ayo. Yo. Oi. SD. Au. Piu. Serek. Oh. Wah. Right. Ayo be, ger kidul be.
Mayangkara original. Ayo. Oi. Oh. Wah. Ayo Cek. Takno santo muje. Ait. Ha. Mayangkara original. Salto 1000. Dene piye to? Grek, balik Grek. Diampun kok tak jaya cang. Ini terus om dhewe. Sampe teko kono bareng lho kok, deloken. Tekno Grek. Remuk iki ngonteni kancane. Teko parkiran lho. Grek, balik sik Grek. Balik. Balik dhisik. Balik dhisik. Gaji buta apa jae? Apa ya genep terus ya iki. Grek ayo balik Grek. Grek. Kok terusnya bablas parkiran. Bablas santren. Teko gumpul. Grek. Sah? Kok adewe cok ngene iki. Ndi bos? Bos. Lah dalah. Sah rene. Kok aku gak krungu, ya toh? Jane iki acara apa no? Acara sunatan to. Sopo sing sunat? Gandol no. Lagi to bae. Grek balik Grek. Acarane gantol rabi karo Reni. Lah saiki kan Lagi sandu ki ngapa? Sing nanggap. Lagi.
Lah teler. Loh, Len. Sa, iki kan saya dekajat jajal kon maju nih. Aja liwat ae ta dudu. Joget. Iso gak? Iso. Jajal, tabui. Nyanyi iso. Apa? Nyanyi. Nyanyi sisa kubur. Siksa kubure mbahmu kok kowe. Nyanyi apa, Bos? Aku lek nyanyi belajar iso. Apa? Lagune Aja Sujono. Enak apa ora, Mas? Aja Sujono. Remuk iki. Remuk ya didandani, diobati, ngombe jamu, Bro. Lagune apa? Aja Sujono. Sik, terus. Bos Soleh. Wis oleh. Sa, dhuwitmu lho, Sa. Sa, dhuwitmu lho. Lho. Duwe wong-wong. Ora apa-apa, jaluk rasa isinku ben oleh tuku motor. Kan anyar to. Aja mu stempet. Stempet gedeng. Ayo, Yo. lagu apa iki? Aja Sujono. Tenan mega. Tenan iso. Jajal piye? Nadane sepiro sik, Mas? Oke. Nadane, Mas. Ronce malah tiba nangis lawe. Penak men ta iki. Pupus klopo sing ngelingke. Kaya wong kluwen. Nganti tuwa aku isin tresno kowe. Senadyan ana godho sepira akeh. Hup. Tul. Dige piye? Dige berapa? Nadane B ya Mas Blek. ya. Matamu picek iki. Banci. Rene yo. Iki yo. Sak resek iki to. Resek banget sih lo. Ayo nyanyi. Mayangkara original. Ayo sa goyang yuk. Janti bergoyang coy. Mayangkara original. Aku wis ngaku salah. Kondo sanyatane saka ati ngomong omong apik. Geni sing ngati enggal disirami. Yo ben adem kaya delingi. Mbok wis aja sujono, aja nyiksa raga. Saka kuwi mesti ana godho. Mawa sing dada enggal dileremno. Ya ben tentrem kaya desemono. Mayangkara original. Ronce-ronce malah tiba lawe. Pupus klopo sing ngelingke. Nganti tuwa asulune cik-cik. Nganti tuwa aku isih tresno kowe. Godho sepira akeh. Mayangkara original. Jaran asli terus satu ke asli. Yo, yo. Bisa goyang ya. Oke. Yo. Lagi teka bojone teka.
yo ben adem kaya dek wingi. Oh wis aja sujana, aja nyisor raga. Saka kuwi mesti ana godha. Oh sene godha ingkang diliremno, yo ben tentrem kaya semono. Ronce-ronce mati benake lawe. Bos nopo sing ngeleke. Goyang ya sa, ayo goyang. Nganti tuwa aku isih tresno kowe. Senajan ana godha sepira akeh. Roce-roce lati benake lawe. Bos nopo sing ngeleke. Nganti tuwa aku isih nganti tuwa aku isih tresno kowe. Senajan ana godha sepira akeh. Thank you. Bebas. Makasih. Niken. Gak, sing nanggap jare penyanyi ya. Iso nyanyi. Kosek Keri. Oh ini kan dhisik. Niken. Oke. Adik. Ayang sino. Ayang ayangan. Ayang. Ki bebas. Kau nyanyi. Oke. Selamat Mas Reza. Nyamu kok umpane kok sentimen banget mbak aku ki ngopo to Mas? Kayaknya menyapa jane. Dirimu viral loh mbak aku nih. Kapan? Jarene aku pacarmu ngono iki. Ya, apa tuh? Tuh. Lah iya. Oh. Lah emang sampean gelem ya mbak aku? Kita tuh beda keyakinan. Kok melok iki apa jare we? Loh ya bene. Loh. Iki ayahku yang paling bagus sendiri, Edik. yang paling terganteng sendiri, yang Ngaruh paling putih dhewe toh. sendiri, yang paling istimewa sendiri lah. Gak enek sing ngalahne Kang, loh. tak kuwi niken wayaya dhewe karo niken melok iki lho. Sopo Loh, kok jane iki? biasane ayah kuwi ya lek Sopo dilok. jane, sopo? Biasane ayah ki lek dilem guanteng dhewe ki biasane kenekane metu embel-embele. Ora, saiki bangkrut wonge. Hah? Bangkrut. Niken bagane dhewe melok iki sopo? Melok ta iki sing sapa ta iki? Ya bene to ayahku nyapa ora trimo Oh, elek ngono biayamu. Oh, wireng. Sampeyan nek gelem karo iki kok prayogi. Oh, aku cah bajingan kok. Matane. Matane. Ora setuju to. Ora setuju lek aku mbek dirimu ki ora setuju. Kita kan teman. Tadi ya Mbak Kalem, Reni, Mbak sayang. Reni tadi nyuwun permintaan gerajakan Oh, Dik. Banyuwangi. Ngeten Dik niken. Pripun? Jadi biasanya jenengan kan tumut ringgit derek wayang Iya, kulit, derek campur dalang sari. campur sari, derek dalang-dalang kondang ngoten to. Lah biasanya kan pajakane ndamel kebaya sanggulan. Niki pengene ternyata macak penyanyi kok ya wayu. Sayang kita beda jauh loh usianya. Loh saya itu serba bisa ya. Jadi lek macak wayang ki ayu, macak Oh. campur sari ayu, macak penyanyi ayu, Ayu. macak ganongan kuwi lho ya ayu. Ngono ya. Orang tahu ya, orang tahu delok ya. Orang tahu ganong karo niken ya pedhot. Apa iso ganong lah? Iso, tapi ki mau aku gawe
Dadi malah sinau. Kok lek ketok piye? Ngene, Dik. Dik. Gak malah 5.000 kok. Dik sawere jenengan mau kula niburi di target mamah, dijaluk mamah lho, Mang. Mi lho, lah niku damel DP. Oh, damel DP. Mah dibelekne mah. Dik. Oh, boten nih lho. Dek mau sampean jaluk ya, Mas? Ora. Maksudnya tambah ono. Fitnah. Dik, jadi gini, jenengan biasane Mas, wis entuk piro ki mau? Ya Allah, Mas. Matur suwun, Mas. Ojo mopet to, Ken. Ojo. Jare sampean naksir mbek aku, lek sayang kudune ngene iki diwehni aku kabeh. Aku ki anakmu lho, Ken. Lah aku anake Niken ya, dijaluk duwe kayane anake. Wong Greg, anake gak oleh ngono. oleh akeh, Greg. Pripun ya? Oh, jadi ngene, biasanya panjenengan kan damel kebaya, damel sanggul. Nggih. Ini kebetulan perform pakai busana napa niku nyanyi dangdut Korea ala Koreanan. Saiki jajal pakaiane kostume ala Korea tapi nembange campur sari Gerajakan Banyuwangi. Nggih, permintaan dari kedua teman-teman yang sangat mesra sekali. Dadi ngene wis Gerajakan Banyuwangi biasanya ala Jaipong wis biasa. Iki digawe garap Surabayan nggih kendang trong, Dik. Oh, begitu. Oh, Mayangkara original serba bisa kok. Bisa. Terus ini ada Hop, Ken, sare sal, bujang gandung kesini semua. nyapa? Iki man tanggapane sapa? Didono jenenge. Mbak Reni. Reni karo gandel. Reni karo Irwan. Masa Allah kresek ajaib Mayangkara nglumpuk 5.000, 10.000, 20.000. 50-nya mana? Mbak Reni. Ih cantik sekali, semoga sakinah mawadah warahmah. Metu duitnya. Lah aku lho, pengal gak. Alhamdulillah ya Allah. Irwan kalih Reni teng desa boten loman. Saestu aweh 100.000 melayang masuk kantong ajaib. Selep. Kowe entuk. Lah iki aku iki. Gak kau biru ya. Aku tak biru ya aku. Gak apa-apa aku. Oh, njaluk Mbak Reni ambek Mas Nganu. Aku tak njaluk ayah ae. Iki njaluk iki sing wae saiki ganti Mbak Reni. Mbak Reni ambek ayah ki jek blater ayah lho. Kok didongan dhisik kok metu saweran didongane. Oh, ngono? Ya samawa, muga-muga tambah momongan itu. Semoga nang cepet diparingi mawan Mas Irwan kalih Mbak Reni. Wes. Toh. Mbak Reni yo penyanyi lho. Mbak Reni ya penyanyi. Ngapunten boten nyawer duet kalih. Boten. Monggo Pak Gun Gerajakan Banyuwangi dados. Ayo Arya pukul. Ho hey. Oi. Gerajakan
Mayangkara original. Jan Guayong. Oh. Jadi gini, Dek Niken, dari tuan rumah jenengan kengken nembang 2 lagu. 2 lagu. Dadase niku kan sampun gerajakan kula pengene dangdut tapi sing nges. Apa ya? Dangdut sing nges apa ya? Aja wi gak nges blas lek wi nyeni lho. Sing kuwi lho Dik, apa ya lagune sik tak bukane repekanku. Jangan tanya bagaimana esok. Senengane nyah kuwi ya. Oh gak no. Oh duduk kuwi. Oh sing lagune Lesti kuwi lho. Dek, umpami sekali seumur hidup pripun? Sekali seumur hidup. Oh ya Pak gak iso. Gak iso. Ayo Pan, nadane. Ya, sesekali seumur hidup sing endi to jane? Ya pokok ya kabeh. Ora sampeyan iki lho sing endi. Sing sekali seumur hidup. Bocah cilik takonane yo takonane aneh-aneh. Ndak jarene cacah kok takon kuwi. Ayo Mas Impan. Mau nyanyi juga? Oh enggak. Nadane sak pira to Mas? Matane Magadi. Ikane komplong ikan iki. Dangdut. Lah kuwi mah bikin dangdut tak iso to Le. Nyapa kok la ilaha illallah ae. Magadir ya Habibam tandon. Ndak ngono lho. Kowe kok tak gerjeki menyan lho. Sing tenanan, Ken. Dangdut. Lagu dangdut sing tenanan. Lagu dangdut sing nges jarene. Sing lagi viral. Sing jeru. Kau hadir bagai dalam mimpi. Ketika semua dihancurkan oleh rasa sayang,
sebaiknya kita perlahan meninggalkan. Sebab mengapa? Mas, dhuwurna Mas. Suatu saat kita akan kembali kepada perasaan yang tidak sama. Ijol mik ya, ijol mik. Ayah-ayah sing duwe kata-kata. Ya siap. Kau hadir dalam mimpi dan aku tak ingin terjaga lagi, merangkai kisah seorang putri yang jatuh cinta pada sang pangeran. Sumangga ta Mas. Mayangkara Rizina. Untuk ayahku tersayang jangan nangis. Kau hadir dalam mimpi dan aku tak ingin terjaga lagi, merangkai kisah seorang putri yang jatuh cinta pada sang pangeran. Andai engkau seorang raja, aku ingin menjadi ratunya, bersama hadapi dunia di kerajaan cinta kita berdua. Sekali seumur hidup cukup satu kali, jangan berubah untuk selamanya. Seia sekata cinta, untuk apa harta dunia bila tak ada cinta yang menyertai manusia dan semua kejayaan tak cukup membuat kita bahagia. Tulus kasih dan sehaluan berlabuh kita di dermaga impian, jalani hidup tanpa dusta, penuh cinta dan kasih sayang. Mayangkara Rizina. Saja selo Mas. Halo Mas. Boleh tangannya diangkat ya? Karena kita sedang di fase galau. Adik-adik, ayo mudut ya. Sing di atas son. Mudut ya. Iku pusatnya Spesial sinkromas. buat Mama Bibit. Mudut. Ayo. Kabeh mudut kabeh. Mudut. Ayo mudut. Ayo mudut. Andai kau seorang raja, aku ingin menjadi ratunya, bersama hadapi dunia di kerajaan cinta kita berdua. Sekali seumur hidup cukup satu kali, jangan berubah untuk selamanya. Seia sekata
impian tak cukup membuat kita bahagia. Angkat tangannya ya. Kasih dan sehaluan berlaku kita di dermaga impian, jalani hidup tanpa dusta, penuh cinta dan kasih sayang. Sekali lagi. Terima kasih. Gimana ya wes ngesgung? Sampun, peh. Kelar nangis ya. Oh iya, ayah ki antara nangis mbek guyu ki padha-padha melase. Ora Padha-padha melase. ora tak ketok-ketok nih. Piye le cah bagus-bagus saweramu soleh akeh to. Ah wis oke. Ayo. Keripik gedang godhong telo sithik idang sing penting rata. Ayo Mas Kriwil pukul. Mayangkara original. Ajiku si gendam Asmorodono, gendam para umat manungsa. Mayangkara original. Beri tepuk tangan yang meriah. Mayangkara original. Beri tepuk tangan yang meriah. Mayangkara original. Alon-alon sing penting kelakon, grempet-grempet watone slamet. Penonton sing ning dhuwur panggung medhun.
Slompret, slompret, kempel bungkang, kendang ria, ketimbang imbel, benang loro terus lendra, slompret belok, jaran kepang nyongklang, meranik igel, macan mengap, megap-megap, bucak gano kaleya, kiprah pusto